Ono. Iki aku wis kating golek. Kadung gak golek ono, marah. Nek remeh. Wis ngono malah ya. Iki nyampuri kae mau apa jender kecil. Ini bayam itu enak, tapi gak enak. Mau ning pasar terus sing gak ono, Pak? Pasar sing kosong. Gara aku naik bayam gak tau telat. Tumbar ke sing piroan iki? Seribuan. Kecil sing 500. Duduk. Kecilian sing 500, Pak, mareman ngono kuwi. Ben gak lali regane ya wis sing sewaan ngono. Kakian. Ya disimpen no. Ya kan naik tumbar iki kan bote sithik to lek tuwa. Masa iwa opo ngono kae. Oh. Doi, ayamnya. Ayamnya. Kamu cuma habis. Iya, tapi ayamnya nek naik itu nanti.